cocok loh wong ini. Cedokne saiku mana nek sing cerah sampe teko mahal lo. Mak ning isor wet ya. Cedokne iwake. Cek piye di. Aduh panas nek. Mak iki. Bismillahirrahmanirrahim. Carane mak iki dhewe. Robana atina. Ro eh rapi pi. Eh piye nek aku? Allahumma barik lana. Allahumma barik lana. Tuh panas ya Allah. Nah ngene iki carane. Di ngene iki dadekno siji terus ana 10. Mantap tenan. Tadi ke sini. Kirain aku foto imange ngapusi. Mergo kan nek rokok e. Mesti len dolut nggone sapa lho. Di video call. Komen sepuasmu. Apa ning gede kuku lho. Aku neng Lamtin karo kanca seromah. Yo, Lamtin iki nggur sak cam lho karo nggon aku tak keprodhane kowe kok.